di Blitar kon masak ini. Kae. Ya yo. Aku blas. Obrah aku tak kon matang, matang mawur. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku, segeralah kembali. Aku ni gak duit, gak show. Hello. Wes aku sarapan lagi. Aku ni sarapan. Ini mapiur iki. Enggak. Panggang plek-plek. Pindang karo sambel. Wis cocok to memang. Wah, jalon share. Aku juga rindu. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan ini. Lho. Long. Awak wis tau teko kono masa ya saiki gak iso piye ya era men. Wis apa ya diomong-omong iki. Kaki kesuting iki. Kaki. Oh. Mergane aku pas ngono lho ning kono. Lah kok syuting ora di aku. Kuwi gak sarapan tenan sih? Gak, apa? Aku sarapan apa, Pan? Tapi ya padha ae ya ngono kuwi. Lah opo? Apa diwehne wong siji ngono? Ora iso, nggon kuwi yo. Enenge yo ngono kuwi wis ngono kuwi. Kuwi Mbah Banti wi yo. Enak panganan wis ngono kuwi lek pemesir mampir luwe teko nyak rono minggone nyak kono aku. Nek ending omahku kok nang ngarep aku kae yo mangan yo nyang nggonku. Mune sing rong dina yo gak e. Rodo ado nek lapangane waterpark. Sane wong wedok bener abang. Gak terlalu pedes. Nek dari sambel nabi bae. Gak duwe banyu lho mergane. Mergi pedes tenan. Pelamin apa ya kok putung-putung ya? Tangan uleng-uleng. Lah iya. Duwe kok mundur-mundur loro anu wah. Duwe dituke kok ngene. Bumbu semur nggone bose bae. Bumbu semur ngene iki, Mbak. Enak tempene. Ya wis kenyang kok. Kowe teko ning ipeku, ipe aku iki lagi teko. Cah dhuwur kene iki.
Banyu sumber ki yo. Eh? Tak sanane banyu sumber. Sumber arang. Sumber wis yo, Wi. Ah iya, Nam. Yo kula, wingine nggih dikuwi anu Kang Tris kalau Mbah Bandi. Heeh. Kono yo nggih ngombe. Entah resik, ndadrah dhewe tapi pone gedhe. Iya. Wah, digodhok. Dari mbah arit lah asli asliar tu arit. Kami ni gulai kutung-kutung tak. Aku ini tung-tung pelam nadi ni sih. Dapat kari. Entah sebenarnya sebeda hal tu mana tu. Apa ni? Pete. Ini tangguh pete bang. Lah arbe kali. Ya mau murah buat nyala nih, baik buat nyala.
tempe nih, tempe harus sambil di sore anu koi kila ana lemah-lemah lebu ana kono bisa nek ana dhewe